selanjutnya. Ingkang sami rawuh mriki, monggo sami nata ati niat ngaji gembaku siji niki, supaya uripe tambah tau tambah sae, umur tambah tuwa sregep ibadahe. Senajan mung amal donya tapi niate utama iso dadi amal ibadah katrimo. Senajan to ibadah tapi niate salah, amal rusak rasito dadi ibadah. Salli ala Muhammad. Mula niat aja dilalekake, amal tanpa niat ora ana gunane. Mula ngaji iku aja disepelekne, supaya bener niate. Senajan mung amal donya tapi niate utama bisa dadi amal ibadah katrimo. Senajan to ibadah tapi niate salah, amal rusak rasito dadi ibadah. Marhaban yo, marhaban ya nurul aini, jadal khusaini, lan wahsahlan ya marhaban, marhaban ya khairu da'i Allah, ya marhaban, marhaban ya khairu da'i, ya marhaban. Ingkang sami rawuh mriki, monggo sami nata ati niat ngaji gembaku siji niki, supaya uripe tambah tau tambah sae, umur tambah tuwa sregep ibadahe. Senajan mung amal donya tapi niate utama iso dadi amal ibadah katrimo. Senajan to ibadah tapi niate salah, amal rusak rasito dadi ibadah. Salli ala Muhammad. Mula niat aja dilalekake, amal tanpa niat ora ana gunane. Mula ngaji iku aja disepelekne, supaya bener niate. Senajan mung amal donya tapi niate utama bisa dadi amal ibadah katrimo. Senajan to ibadah tapi niate salah, amal rusak rasito dadi ibadah. Marhaban yo, marhaban ya nurul aini, jadal khusaini, lan wahsahlan ya marhaban, marhaban
ya khairu da'i Allah, ya marhaban, marhaban ya khairu da'i, ya marhaban. Allahumma salli ala Muhammad.